Iki kagungane Mas Yoyo, mik-mike Mas Yoyo. Kowe modalmu apa ming contong tok iki lho. Lah nggawa mike kok bangga lah nyok. Kose to? Kowe iki ndagel nang kene modalmu lak tutuk omong. Mongko yen omong sik mikir gene. Saiki ndagel lho. Aja dikemik. Mas Lendro aja dik. Saiki salam karo para pelenggah. Ora masalah. Terus. Bapak-bapak, ibu-ibu. Matuk. Loh, ngawur iki jilake kok mulih dibuka jenengan kok. Hah? Lah nyapa kok Setia buka muga sing sing garwanipun ndereke terus. Nek iku mboten masalah Setia, nek mboten ndereke jenengan menggak minggo. Dalangane Aris ganteng. Wah, engko nak kene sing kontrol bahaya. Lah bojomu kok ora melu? Hah? Bojomu? Lah aku wis los dol. Nggih. Sapa ta sing gelem ya? Iya. Oh
Rabbil alamin. Iya, Mak, iya. Nduk, dawuh, Mak. Puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat awake dhewe sak kanca. Ing ratri iki bisa sowan ana ing alun-alun Reksa Gati. Reksa Gati. Kok asmane Reksa Gati. Reksa ki tegese ngopeni utawa ngayomi. Ngopeni utawa ngayomi. Ewadene gati kuwi tegese bab sing baku utawa penting. Banjur maknane penjabarannya kanthi mapan ana ing alun-alun Reksa Gati yang terpenting buat Bapak Bupati dan Wakil Bupati tetap berjiwa besar dalam mengayomi dan memakmurkan semua masyarakat Kabupaten Madiun. Kaya ngono kuwi ya, Mak. Otak-atik gathuk. Ya. Ning asline ora ngono. Iki ya mung reka dayaku wong ya jeneng ditanggap lah ya ngelem to, Nduk. Ah iya, Iya. Tur ya Pak Bupati yen karo kowe wis kaya anake dhewe. Oh iya, temenanan wiwit jaman semono Piyayi Madiun ya padha nekseni. Muga-muga Pak Hariwur tansah dipun paringi seger waras, sehat, amanah, penuh dengan barokah. Amin. Terutama kesehatan ya Mak, mergo manut dawuh sing ndak tampa panjenengane anggene melayani masyarakat kuwi ora mung 12 jam ning 24 jam. Bener. Yen esuk nganti sore kuwi genah ya kuwi tindak ana ing kantor. Mengko bengi isih nampa dayoh meneh, mongko dayohe le kundur ya ngarepke subuh. Ya, bubar kuwi panjenengane banjur silaturahim keliling jamaah nindakake salat subuh ana ing masjid-masjid sak wewengkon Kabupaten Madiun bar subuhan ngantor meneh. Kapan le istirahat, kapan anggene sare. Mula awake dhewe mung iso ndongake muga-muga Pak Bupati dipun paringi kiat sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Terus saiki piye? Saiki ngene, Nduk. Minangka salam pambuka niken ben nembang dhisik. Ha ya, bar kuwi lagi engko Cak Komet dan kawan-kawan. Sing dikersake karo Pak utawa Ibu Wakil Bupati apa? Sik tak golekane ning kene. Lah iki lho. Ibu Bupati karo Bu Wakil ngersakake siji Negara Angin. Tembang kangen sabar karo Denok. Wah iya, kuwi dipinangkani sik karo niken. Apa sik, Ken? Denok luwih dhisik, coba kaya apa. Ya, dasare sing nembang niken yen nembang Denok ki ya pas mergo bocahe lemu, gedhe tur ya mlenok. Ah ya, coba kaya apa. Monggo diaturake salam pambuka Denok oleh Niken Salindri Kediri punya. Dados. Sing
tangan untuk warga masyarakat Madiun. Monggo dengan bangga, dengan semangat membangun Madiun bersahaja. Yo. Tangan untuk Niken Salindri, terima kasih. Wis marem temenanan. Wis karo ndongake para warga masyarakat sing ndek mben adate yen wayangan ning halaman pendopo kono, ya. Merga Bapak Bupati kepareng nindakake aspirasine warga masyarakat dina iki digeser mapan ana ing alun-alun Caruban Reksa Gati, ya. Nyatane sing rawuh ya nganti semene akeh ya, Mak. Ora kalah karo pengajian Gus Isdam iki kae. Ayo, Ya, Uga matur nuwun karo Patski, Abah Kirun dan kawan-kawan sing wis tansah nderekake karo Pak Hariwur karo Pak Purnomo Hadi. Sembah nuwun, Bah, katresnanipun. Lah, iki awake dhewe sadurunge memberi support nganggo aja dipleroki minggahe Cak Komet. Oh ya. Iki mau neng transit aku ya ngorek-orek Asmarandana. Gandeng mau Madiun maju bangun wis diaturake, panas-panas mlaku wis diaturake, saiki genti Asmarandana. Ha iya. Sing nembang sapa? Yen Niken kuwi sinden viral era milenial. Saiki ngaturake sinden viral era kemerdekaan biyen ya. Tahun 90-an. Ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu ya. Aturna Bu Asmarandana. Ngon. Tak foto mau lho, tak foto ayo nggih. HP-mu tak silih mau ya ta. Tak foto bar kuwi tak cek sampean WA-nane karo sapa ae ngono lho. Temu ora? Oh, aja mari bingung to. Senengane gawe kaget sing lanang. Ayo. Ayo. Rong tak kirim. Ayo. Ayo. Mongko mambengi ya bar tak kirimi lho, Dek. Ayo. Nah, pelok. Nah, pelok engko seleksi langsung mlebet tenggen aja dipleroki, ngoten.
Ah, kuwi lho Pak Daryanto kuwi lho. Ya, nggih. Sampun. Ketemu? Sampun Kang Mas. Ah iya, senengane marai kaget ora. Tak HP-mu tak silih to, tak foto ceklik ngono mau. Ning tak foto ki ora tak nggih moto apa-apa ya moto notasi kuwi. Ah iya ngono kuwi. Nggih. Ba. Guyub rukun lan harmonis pejabat lan masyarakat linambaran gotong royong Madiun kondang ngumandang semboyan bersahaja Semboyan bersahaja. Sesarengan kalian sinten Bu Kesi? sesarengan Pak Hari Wur Yo, masuk aja dipleroki. bersih sehat Bersih, sehat, sejahtera. Ya. Monggo tak komen. Kapribaden kapimuran Mokyo sing eling iku budaya ditinggal kapribaden ketimuran Mokyo sing eling iku budaya manjane bener kandhane Sugeng dalu Cak Slindro. Sugeng dalu, selamat malam Mbak Cangik, Mbak Limbu. Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan keluarga sami sehat seger waras.
Syukur, syukur menawi kasih. Suwe ora jamu sepisan godhonge klopo. Suwe ora tau ketemu dalu punika saged panggih kalian Mas Cahyo. Alhamdulillah. Luar biasa pada malam hari ini nggih Mas Cahyo. Pripun? Wah niki hari jadi Kabupaten Madiun pun kula damelke pantun, Pak. Syukur. Nggih, kagem warga masyarakat Madiun tuku timun dinggo lalapan, buah semangka belinya di Jakarta. Cakep. Selamat hari jadi Kabupaten Madiun yang 458. Semoga jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Kula iki nek kalih piyai Madiun wis kaya omah kula dhewe Mas Yoyo. Kok saged? Lah kula niki asli bapak kula piyai mriki kok. Pundi? Niku Mbah Tarom. Oh nggih. Bapak Bupati Sepuh, salam takdim sungkem kagem kula panjenenganipun Pak Bupati so Bapak Wakil Bupati. Nggih. Mas Yoyo sembah nuwun sedaya punggawa praja ingkang sami rawuh ing dalu punika. Nggih. Kanthi ajitara tasyakuran hari jadi Kabupaten Madiun. Nggih. Wonten malih? Nggih. Parikan pantun. Lah nek jenengan pantun boten sampun to kala wau? Sampun. Ah nggih wong jenengan kalih kula kaya adik kakak kok Mas. Kula sampun jenengan sampun. Sampun. Gentos nika. Napane? Loh. Kok napane ya parian? Aku ora parian, aku ngejak kowe kok sisik getun tak rasane iki. Loh, lah nyapa getun? Lah paling gak ya aku sik sing ngomong. Lah kowe ape ngejak sapa sing Lah iki lho pamflete gambare ya aku kok kowe ra enek kowe rene nyapa? Lho sik. Elingku ki sing kanan ki Mas Yoyo. Lah terus aku Pak Bupati. Lah kok terus moro-moro nek awakmu iki lho. Lho. Lah kowe lehmu WA aku piye nyuwun sewu kula ulur siyen nggih Mas. Nggih, padangke dhisik, cetake dhisik. Iki tak jelaske lho Mas. Iki mumpung urung kelakon lho lek ku nyambut gawe lho. Kowe lehmu WA aku piye? Lah yo aku takon to tanggal 24. Dro tanggal 24 Juli bengi kowe prei. Sapa ngomong? Lah WA-mu piye? Tanggal 24 nang Madiun wayangan aku ora kabar-kabar. Ngono lho, lah kok awakmu terus dandan melu iki. Kowe lho jendalu Pak Bupati. Sik lah iki Sik kok sik dijelaske iki rong cetha lho kuwi. Pripun? Iki rembuke rong jelas. Lah kula lak ngabari nek teng mriki enten dari jadi. Oh sik, kuwi. Enten wayangan. sing asta. Lah sing asta Mas Cahyo. Lah. Lah kowe yo ngabari awakmu tok. Lah kok awakmu terus dandan rene? Lho. Lek ngabari piye? Lek WA piye? Lemu WA piye nggonmu WA? Tanggal 24 wayangan 24 Juli ning alun-alun Madiun Caruban lho ngono. Lah aku gak melok Lah niki jawab siap Mas. Ngono ki. Sing siap apa ki? kadung dandan kok terus anggar aku melu sapa? Lah nek ngono kuwi aku saurunge munggah wis tak pikir, Ndro. Loh, ngono lho. Lah kowe ya gedene 250 ya tak pikir engko. Iya. Ya aja Pilih ngirit-ngirit. sendalu. Macange Mbak Yu Limbu. Nggih. Namung anu klungsu-klungsu nderek udu. Dedonga. Ndonga apa? Dalu punika mugi-mugi masyarakat Madiun sesuai dengan namanya Madiun. Nggih. Madiun saged mandiri, masyarakatipun guyub rukun Allahumma. Amin. Amin. Yen bab guyub rukun ini sedaya sampun ndongaaken. Nggih. Pak Bupati sampun, Pak Wakil sampun, kula nggih sampun. Aku ya wis rampung wae lah tak ndongake ya Mas yo. Mosok ya ming guyub rukun sing nggo modal Bojonegoro tekan Madiun ya ming kuwi tok to Mas. Lah kowe ape takon apa wong aku Pak Bupati ki wis kaya anak dhewe kok. Lho, Pak Bupati karo awakmu kuwi Bapak Hari Wuryanto menika pun nganggep aku ki anak dhewe. Lho, mula kula apal panjenenganipun Bapak Bupati. Kowe takon apa wae lho. kowe omonganmu aja Nyun sewu, kadang-kadang masyarakat mriki malah jenengane dereng apal. Gosek, kula mboten ngerti malan. Lho, Kula menika serawung kalian Pak Bupati wiwit kula tasik Joko lho. Lho nggih to? Nggih. Tapi rak dereng ngertos to. Dereng ngerti. Panjenenganipun Pak Bupati menika SD-ne teng pundi? Lah kowe saking apale wong dianggep anak. Kowe iki SD-ne Pak Bupati menika teng Dempelan. leres Pak. Dempelan Pak. Wah, Nah, tiba ya leres ya Mbak Cangi. Ya bener pancen panjenengan kan piyosan dempelan kono. lah niku SMP Mas, SMP 1 Madiun. Nggih leres Pak. Wih kok ya apal kowe Mas. Lah aku kok Tapi nek SMA ora mungkin paham nggih Mbak lah Cangi. ya saking apale ngerti ngono. SMA SMA 1 Madiun. sarjana S1 Mas. Sarjana hukum teng Jember. Nggih to Pak nggih? Lah, Kowe kok ya peso Oh, tiba ya. nyolong iki petak lho wong iki. wong ditanggapi ya kudu ngono kuwi lho Mas. Nggih. Ora kok kursukur omong dongakne
S2-nipun panjenenganipun Pak Bupati? S2 wonten teng UPN Surabaya veteran. Nggih to Pak nggih? Lho, Hobine Bapak Bupati apa? mancing nak mboten klentu nggih. Lho. Sik. Kowe iki nek iki ra jelas aku nek iki ora percaya. Lah ki nyapo takon. Sing hobine mancing iki awakmu. Iki kok Pak Bupati selalu dekat dengan rakyat to nggih Mas Yoyo. Leres nggih, selalu keliling nyambangi warga masyarakat. Oh nggih. Ini adalah Bupati kebanggaan Kabupaten Madiun, Mas. Madiun, betul. Kalau Kabupaten Madiun itu sudah jelas kriterianya 5R. Apa niku? Kudu pinter. Nek panjenenganipun Bapak sampun pinter, cerdas nggih mboten, Mas? Nggih. Bener, Bapak itu selalu bener. Tur bener. Mesti nek wis bener, biasane Bapak iku kober tilik wargane menyempatkan. Sing pungkasan Bapak ora bakal keblinger. Leres mboten, Pak? Oh nggih. 5R nggih. Pokoknya nek nganggo R itu pasti hebat luar biasa. Nek nganggo? Nganggo R. Asmanipun wis jelas Bapak Hari Wuryanto, R kalih. Oh nggih. Pak Purnomo Hadi R juga. kalih. Nggih. Mbah Mutarom R Nggih. kalih. Mbak Niken Salindri ada R-nya. R. Selendro ono R. Mbak Kesi Rahayu R. Sik pertanyaane. Iki dalange ora nek R lho iki. Loh, enten jenengan Cahya Kuntadi. sanes Cahya Kuntari. Oh ngeling-eling jeneng. Kowe iki ra jenenge abang ngelih jenengku ora. Kanca-kanca krawitan Madangkara menggunakan R. Apa wae jeneng sing nggunakake R iki mesti wonge kondang hebat. Jenengmu sapa? Komet. Lah iki elek. Nggih mboten Mas. Oh iya, Ora tanpa bakal R. kondang. Apa genti komer ngono piye? Komer. Lah kowe iki kancaku ya ora apal-apal. Aku ya nek R. Mosok Mas. Loh, Supri Komet. Mosok dagelan jenenge Supri kok. Mosok gara-gara R kok melarat kok ya. Nggih. Kowe ya dongane iki ya sing apik-apik. Ya didongakne. Paling tidak acarane nopo? Hari jadi Kabupaten Madiun. Dadi apa? Loh. Hari jadi Dadi apa? dadi reok tak bacot cengelmu ki kok. Begini takon nesu lho. Iki pengetan hari jadi nggih Mbak Limbu. Leres yang ke 458. 458 dari angkanya sudah diketahui Apa? papat 5 8 papat tambah 5 24 Sik op. Sik akeh men to kuwi. Kowe iki ngomongmu belajar kowe iki guru lho, Mas. Iya. Digugulan ditiru lho. pira 4 tambah 5 iki Iya, iya, 9. iya. Kok iso 24 iki lho. lho karo kancane dhewe. Banyak Iya. yo banyak ning aja maksa nemen-nemen to. Aku ki mau ngetes awakmu ki fokus apa ora ngono lho. Nek iki maksa iki. Papat tambah 5 ki wis 9. Songo. Nah, iki lho. 9 tambah 8 17. Bener. Angkanya 1 dan 7 Maknane maksudnya dari siji yaitu menjadi satu tujuan Madiun menjadi maju, tentram dan juga rukun lho ngono. Mula angkane 1 dan 7 ana sing ngarani 17. Apa kuwi 17? Mugi-mugi saged pikantuk pitulungan kang kawelasan saking Allah Subhanahu wa taala. Kowe kok apal men to met iki? Aku ya wis lunas ngene iki, Ndro. Aku iki gari nyaur utang. aja marang dhisik. 17 lak basa Jawa. Nggih. Basa Indonesia 17. 17. Hari ini niku tujuannya jelas. Oh iya. Sik. Kan bahasa Inggrisnya 17 e piro? 17. 17. Ayo. 17. 17 ini kan Inggris, Pak. Lah iya bener kuwi Inggris. 7 Apa kuwi? pitu tuh. Harus apa ki iso buka kudu iso gulung to Mas Nggih, awakmu. nggih. 7 menika. Lho, ya kudu iso. Wangi. Lah mau jere abahe ngontek-entekane ya 70 kuwi kok. Mula aku gak ketikane abahe ngoten to. Heeh. mula aku awakmu nggo ngarep sik ndro aku. Iya. Aku gak patek lek ambek wonge aku. Sik wong pelawak karo dalang ki harus ada komunikasi. Dalang umum ki dalang ra umum. Lho, kok dalang ra umum piye to, Mas? Aku mau munggah karo wayangane Pak Iyo iki rasane kaya piye lho. Lho nyapa? Ya ora apa-apa jane wong ganteng ning hawane wis beda to. Jenenge Beda piye? Bedamu piye? Bedamu nggon ndi? Bedanya itu tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata, hanya bisa yang merasakan adalah aku dan juga Allah Subhanahu wa taala. Lah, niki
jenenge pelawak yang tidak berinovasi yo ngeten iki. Inovasi piye? Tidak mempunyai skill dan SDM-mu rendah. Seorang pelawak naik penuh dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Dalang ki awake dagelan iki nek ora nderekke Mas Yoyo ki paling penak lho Mas. Piye? Lho, kowe arep melu sapa? Wayangan melu sapa kowe? Lho, lah bengi iki. Lho. Lah nek ora enek Mas Yoyo panjenenganipun sing asta, ora enek wayang, ora enek dalange. Lho, lah bengi iki mau anggap kene tok sing wayangan. Lah ngendi? Duka. Lho, Sik to. tak kira kok lek job nganti double, balekke ngendi ngono. Kowe iki aja nyepelekke dalang ya, Mas. Nyapa? Dalang ki tanggung jawab abot, tanggung jawab berat. Lah, Cara terangno. numpak bis iki nyuwun sewu lho Mas Komet. Cara numpak kendaraan bis panjenenganipun iki kaya supir kanca-kanca yoga awake dhewe iki penumpange ana minggo elek apike kuwi gumantung dalang. Aku berarti Penumpang. yoga-yoga. Iki padha karo penumpang. Sinden. Penumpang. Penting di. Penting sopire. Yo ora yo penting penumpang. Kok iso? Lah nek supir nek kendaraan nek penumpang hasilnya kok ndi? Ayo apa nyupir ngalor ngidul nek penumpang ngono. Oh, Terangno penting. ndro piye kuwi karepe kuwi. Penting iya lho penumpang. Mulane kanca mbiyo mbok pegat iki kok apa. Sik omong angel ora karuan iki kok. Anane tak pegat iki modho. Golek sing murah. Layangan kok sing gelem Omongan. bakal aku tok ya ora. Iya. Maksudnya iki ngene ya Mas. Nyapa? Nyuwun sewu tanggung jawabe seorang dalang itu berat. Mas. Ngerti. Kudu iso nguripke pagelaran. Kok kowe nyepelekke dalang aku sing ora nrimake. Dalang abot. Abot. Lah kowe apa tau ngerti dalang teko kok nggo tebok dhewe. Dalang enteng gari teko terus ngono tek ya. Sik, rene Met, rene sik. Ah, megah. Aku gak Rene. melu ki. Wis, Kowe- wis mati uripe bengi ki kowe. Lah, wis Aku tau didoni dalang Kowe kok nyepelekke dalang. Pripun? Lah pancen debok iki dalang endi to sing nggawa dhewe ngangkat dhewe lak ora ana. Sing dikarepne slendro abot kuwi gaweane. Nuwun sewu. Nggih. Aku ki sewengi utuh. Sampeyan lak gur limbukan utawa bar kuwi gara-gara tok. Nggih. Aku kuwi wit jam 09.00 nganti menjelang subuh. Kuwi cerita terus, pikirane mubeng, mripat nyawang, lambe omong, tangan serakatan, sikil njejeg keprak, ngempet nguyuh. Sik lah jenengan cerita ngoten lah napa niki meneng ae napa niki mboten mikir mboten melek suwengi. Loh. Iki nggih melek. Iki yang kepepet, nguyuh entuk, pengrawit entuk. Lah Dalang lho jenengan mbok titip. Ngono ora kreatif. Apa nanti yo titip aku lho. Ora kan iso to. cara ngendi yo dititipne lho. Lah napa diselang? Kowe ngawur lambemu lambocok. Diselang tak turuni ning kowe ya. Kowe aja Napa? ngawur lho Mas. Napa? Mas Yoyo iki sampun haji lho. Kowe nek disedake bakal njaluk apa kelakon kowe. Aja ngawur gak trimo aku. Dalang mbok sepelekke kowe nek ora enek wayang ora enek dalang arep melu sapa? Lho, baru ngono Mas. Lho. Tapi setidaknya kowe iki kudu bangga. Mas Yoyo iki panjenenganipun dalu punika ngagem busana Jawa. Ngene lho, aku ki anane ngomong ngono iki kudu justru kuwi hati-hati saiki dalang kudu hati-hati. Lah ngopo? Era tahun 2026 ini masalahnya sudah mulai wayang bisa jalan tanpa dalang. Mula hati-hati, Pak. Kudu tetep belajar inovasi kreatif. Piye Lho. carane wayang tanpa dalange piye? Ora enek ya Mas. Jenenge Enek, wayang iki mesti ana dalange. Heeh. Bakul wayange. Bakul wayange mosok apa bakul nggawa sak dalange kaya ya ora to. Mesti ya bakul tok. Met, nggawa wayang. komet. Kowe wis tau ngemut mercon bledos dhuwur ning cangkem ngono. Dereng. Iki pertunjukan dudu bakul wayang. Oh, iya aku gak woro-woro. Kowe iki kok nyepelekke Mas Yoyo. Mas Yoyo iki kabeh piranti iki saka Solo digawa kabeh. Ngerti. Gamelan kagungane Mas Yoyo. Nggih to Mas? Nggih. Apa iki jenenge sound audio iki kagungane Mas Yoyo. Mik-mike Mas Yoyo. Kowe modalmu apa ming contong tok iki lho. Lah nggawa mike kok bangga lah nyok. Kok to? Kowe iki ndagel nang kene modalmu lak tutuk omong. Mongko yen omong sik mikir gene. Ayo. Wis saiki ndagel lho. Ndagel, Aja kowe dikemi. jajal, wis. Aku Mas Lendro aja dikemi. Saiki salam karo para pelenggah. Ora masalah. Terus. Bapak-bapak, ibu-ibu. Matur. Loh, Weh. ngawur iki jilah iki kok mulih. Lah iki sing gawa aku. Sing nggo Mas Yoyo. Heh. Nyileh sedilo. Loh, lek nyilih iki kudune kan menghormati karo sing disilih. Pamane ya aku nyilih dhuwit ning sampean Mas Komet. Kan mendhi kula nuwun sewu Mas Komet. Kula sowan mriki, heeh, karo isi-isi ngono ta. Badhe ngampil artanipun. Kowe nyilih meku lho, kok iso malah ngelok-ngelone aku lho. Mak padakne aku bakul wayang iki karepmu piye?
Ayo dodok njaluk ngapura ayo. Sikile. Sikile piye? Sing tengen. Sikile. Sikile. Aku nggo sikil. Aja nyilek miku. Hei. Iki mike Mas kaya sikile. Sikile. Halah, sikilmu iku lho. Maksude sing ngarep sing ndi sing ngarep? Kurang mendak. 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 Kurang mendak meneh. Nah. Oh, kurang sopan mendak meneh. Nggih. Iki jane dagelan apa ula. Aja nyepelek. Piye ngambil sing apik? Ayo. Nyambut mikipun, Pak. Ya. Tahu bulat. Bareng disili nyepelekke to. Matur guyon apa, Pak? Sik ngene. Dalem, Mas. Nuwun sewu Mas Lindro kali Cak Komet. Nggih. Gandeng Bapak Bupati menika lek piyayi budaya. Nggih. Mesti rena ing penggalih lan kula kali panjenengan mewakili warga masyarakat Kabupaten Madiun untuk menghibur dumateng para lenggah sedaya. Nyuwun kanthi sanget Bapak Hariwur syukur menawi kalian Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Para lenggah setuju nggih para penonton? Nah, setuju. Suara rakyat adalah suara Tuhan iki. Nah, katur dumateng Bapak Bupati kalian Wakil Bupati. Monggo katuran jengkar saking paling tumuju wonten ing. Rungokke Mas kaya le ngendika iki lho Kang nyarke. Nggih. Zaman modern saiki iki. Aja ngono kuwi wis lumrah. Kalah apik sampean karo Pak Gayeng. Wis cara modern iki piye carane? Cara dangdut met dangdut. Dangdut itu gaweanku apa? Wis ora. Aku biyen rung nang wayange dangdut. Bagian apa, Met? Kerek panggung iki. Yo. Spesial dalam rangka Hari Jadi Madiunto. Kita sambut salah satu nomor satunya Madiun. Ada siapa dia? Yo, loh Pak Bupati kata yo. Kok yo iki lho, mbok kira biduan apa piye? Lah jare dangdut lan aku artis kata yo. Dangdut yo dangdut tapi muku kakean lemu guyu kuwi. Oh. Yo Mas yo. Nggih. Kakean niku. Siti ae. Baik saudaraku semuanya. Lah ngono lho. Tak panggilin salah satu nomor satunya Madiunto. Ada siapa dia? Hah. Jare kon sithik. Lah sithik iku yo kesithiken niku sedengan ngono lho Mas. Mari kita yo. Aja yo kamu ya. Ngapunten lho Pak Bupati. Mohon izin Pak niki. Mboten apa golek dhuwit Pak. Yo dhuwit sapa kok golek dhuwit? Ya engko menawa kowe. Ayo. Yo. Engko Pak. Nggih. Wis Lindro Mas coba yo. Ciri khas Piyai Madiun yo. Panas-panas mlaku engko nembang bareng kalian sedaya para warga masyarakat sing rawuh mriki. Ya. Monggo kula nyuwun kanthi sanget Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Ya, panas-panas mlaku. Dados. Monggo Bapak Hariwur, Bapak Purnama Hadi. Monggo para penonton nembang sareng-sareng untuk hari jadi kabupaten kita yang tercinta. Ayo. Monggo Bapak Ibu. Panas-panas laku merangkul kayu sandale diseret lamaane mentul Surabaya geger musingan Madiun Madiun Jakarta Mas ya panas ya mlaku ya Mas. Ya Dit. Penting guyu berukun.
Madiun Ciamis. Janji rukun tetap harmonis. Sugeng dalu Mas Cahyo. Nggih, sugeng dalu Bapak. Lan sedaya masyarakat Madiun alhamdulillah sedaya sehat. Amin. Niki keleresan hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-458 dalam kalian Pak Wakil Bupati. Siap, Pak. Insya Allah siap memberikan pelayanan terbaik kagem masyarakat Kabupaten Madiun. Amin. Pramila dalu menika monggo kita sareng-sareng nderek mangayu bagya anggenipun pringgitan wonten ing alun-alun mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetep guyub rukun ngaten nggih ya. Amin. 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 Nggih. Niki kersanipun Pak Wakil Bupati ingkang nembang nggih. Nggih. Napa jenengan piye nembe Pak Wakil Bupati? Pak Bupati badhe nembang Negara Angin. Lho kok Nggih, sias Pak. caping gunung Bapak biasanya. Oh, capek. Nggih. Lah Bapak Bupati mboten anu nyekar rumiyin? Bapak Babuk. Nderek keparengipun kados pundi? Oh, nggih. Nggih. Umpama seliramu sekar melati, aku kumbang idam sari. Umpama seliramu margi wong manis, aku kang bakal liwat. Seni tangi luku semono hati-hati rinoso karo sorasaning driya rasa jagat raya kalingono ukir lan samudra ora ning aduh tadi ati selawase Jam Sari. Luar biasa. Adate menika caping gunung lho, ya pembaruan lho. Bantos menika. Niki nganu, napa niku gending ingkang napa filosofipun kesetiaan. Idam Sari menika nggih, Pak? Nggih. Oh nggih, nggih, nggih. Dalam suwun mugi-mugi masyarakat Kabupaten Madiun tetap setia kalih kabupatenipun. Amin ya rabbal alamin. Priyantun niku nek pun setia napa-napa dipun sukaaken ngoten. Leres Pak Bupati niku. Pas. Terus insyaallah kagem kebaikan Kabupaten Madiun masyarakat Kabupaten Madiun insyaallah tetap gotong royong bangun Kabupaten Madiun. Amin. Matur suwun. Nggih. Nalika nira ing dalu atiku lam-laman sira manis dadi ati ora bakal lali nakae nangge mlaku berinovasi dan berkolaborasi untuk Madiun bersahaja. Monggo sareng. Umpama sliramu sekar melati
jagat raya kalingana kirwan ora ilang memanise adu hati-hati lawan konira ing dalu atiku lam-laman sira manis Lakail sane mlaku Tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita luar biasa. Yai budaya nggih. Lho Nduk, kasembatan to Nduk niken sowan ning hari jadi sampean. Alhamdulillah matur sembah nuwun kagem Kang Mas Hariwur kalian. Lho kok Kang Mas iki Bapak. Piye to? Nggih leres Pak, leres nggih, leres nggih. Bapak iki. Kalian Pak Pak Pur. Wakil. Adik Pak Wakil Bupati. Bapak Purnomo. Purnomo ini lagu nih. Piye sing lagune? Purnomo pedet Piye to kae? Kae beda kae Lamongan. Kae tukang nambani ya padha karo bapak iki. Iya. Oh, Pak Beliau itu juga baik. Baik. Nambani kayak sampean-sampean Kowe kuwi. iki. Pak Pur ya padha wae, Pak bapak iki ya Purnomo nambani. niki ngoten. Nambani kan- Nambani para masyarakat yang ada di Madiun Madiun. dan sekitarnya. Nambani kaya sapa? Sampean-sampean kuwi. Lah kok rumah Ria? Loh, Pak Pur sing Lamongan kae kan. Sampean kuwi berarti sampean ora mek sitok berarti. Sampean. lho. Bodo kendengi lho. Makasih. Sama-sama. Lagi wah. Dan niki kagem Kang Mas Murjoko sampun rawuh. Inggih, wiwit sonten no. Nggih. Matur sembah nuwun sanget sampun dugi dateng mriki mirsani acara malam hari ini di acara hari jadi Kabupaten Madiun yang ke 458. 458. Nggih, alhamdulillah mugi-mugi Kabupaten Madiun tansah pinaringan guyub rukun. Amin. Lestari. Amin. Terus apa malih nggih, Pak? Ya Diberkahan petani. dening Gusti Allah. Amin. Petanine muga-muga tandurane dadi tikuse ndang minggat. Minggat. Ah niki ngeten budhe niken. Iya. Nah, Sik kok budhe lho ngawurmu ku lho. lho kono Kang Mas yo dile. Kok ya budhe Ngersake Pak Wabub menika duet kali Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih. Lagune napa? Ah, mentem edokan. Walah Lintang Asmara kok mendem wedokan. iki padha karo ngendikane Bapak Bupati, filosofinya kesetiaan dalam berpasangan. Ya, contone. Contone kaya Bapak Bupati wau oleh nembang Oke. ngaturke tembangipun wonten Nyidam Sari. Heeh. Bapak Wakil menika Lintang Asmara. Lintang Asmara. Kesetiaan dalam berumah tangga contone Mas Yoyo. Nyapa? Garwane diderekke. Derek terus. Didereke mergo kae nek gak nderek kae nakal. Ngono. Kae wis ganteng laris mesti kaken pola. Mula dikontrol dengan penjenengane Bu Kesi. Met, komet. Napa? Rene yo, takmut Ah, takmut wah. raimu ngene. Oh, Ngene lho, sing dikersake Nyidam Sari malah tentang kesetiaan. Kesetiaan. Lintang Asmara juga sama. Lintang itu lah bintang. Bintang ini kiblat penentu. Iya. Kiblat lan go keindahan di malam hari. Asmara adalah cinta. Iya. Artinya beliau berdua, Pak Bupati dan Wakil Bupati, menjadi kiblat keindahan Kabupaten Madiun yang tercinta. niku pun positif nak Pak Bupati karo Pak Wakil Bupati. Berpasangan yang Wong niki wau sing dibuka jenengan kok. Hah? Lah nyapa kok setia buke muga sing sing garwanipun ndereke terus. Nek iku mboten masalah setia, nek mboten ndereke jenengan mendak minggak minggo. Dalangane aris ganteng. Wah, engko nak kene sing kontrol bahaya. Lah bojomu kok ora melu? Hah? Bojomu. Lah aku wis los dol. Nggih, Sapa nggih. ta sing gelem ya? Lah iya. Nggih, apa ya? Ayo jujur ta iki. Enggak Pak, Monggo Lintang Pak Asmara. Purnomo. Wah, Monggo, nggih. Mas.
Kuwi lho kan disiapke arep duet karo jenengane sepatune putih anyar iki Pak Kakang. Oh nggih Pak. Nggih. Wau bisiki kula kleru karo weke bojoku Mas. Lah komet nggih ngoten kok Piye? Sepatune anyar niki warnane ireng niki Pak. Pancen kulite Dik. Oh kulit. Lah kowe ora ngeroh komet saiki jog dadi dagelan kondang ki sikile ditato bunder kene ya met kene ya. Kuwi nek nalpot ta. Tato. Apa ya kuwi? Kena nalpot tak kira ditato. Biasa pekerja keras iki ya ngono. Nggih Pak nggih. Enggak Pak. Pak Wakil menawi badhe paring dawuh riyen. Heeh Bapak. Sampun. Yang penting masyarakat Madiun guyub rucut nggih. Amin. Insyaallah dongaaken Pak Bupati kalih kawula sageta mewujudkan amanah panjenengan membangun Kabupaten Madiun ingkang bersahaja. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Nggih. Cekap Mas Jaya. Ngapunten namung gamelan mboten enten musike nggih Pak. Mboten napa-napa. Oke, lintang asmara kagem panjenengan semuanya. Yuk. Yuk, dados. Yuk. Janji sampai yang nanti
biasa. Tepuk tangan untuk Pak Wabub, Pak. Nggih. Kasmanten. Nggih, sembah nuwun Bapak Bupati. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Kang Mas. Sembah nuwun Pak Wabub, Pak. Pak Pur, Pak Bupati, sembah kasuwun sehat selalu ya Mas Komet. Heeh. Dalem Pak Babuk. Napa niki? Mboten jenengan swantenipun sae ngoten dadak maringi. Pak niki napa to Pak? Kula malah ewoh Pak. Met aku ora bayar gak apa-apa Met, wis ditomboki karo Pak Wabub. Nggih. Ini Hahe koordinator iki. Lah yo ilang nek iki. Awakmu ndi ya wis entuk ora? Apa? Enggak. Gak. Lho kok enggak itu gimana sih? Masalah iki aku lagi mbangun mushola lah nek menawa awakmu ape sedekah. Sik. Jalan. Kok sik to? Pripun? Iki mong sing nembang sinten? Pak Pak Wabu. Pur, Karo? Kali Mbak Niken. Ah, sing maringi arta sinten? Pak Wakil Bupati. Pak Wakil gandeng Pak Wakil nembangi karo Niken iki apike amplope nggih Niken apa nggih sampean? Tadi Pak Wakil bilang gini, Pak. Pripun? Kalau nanti ini didum ya, tapi yang di bahasa Inggris kok apa sih saya kok didum lho. Dibagi. ini nanti didum sama pengrawit sama sinden, tapi yang dibawa sama Komet buat panjenengan, Mbak, gitu katanya. Berarti sing tak gawe iki nggo sampean. Iya, katanya gitu. Lah iya tak gawakno. Iya, makanya. Loh, Kok raimu elek ngono? padha rambadoke ta. Diomong ya.